Yo elok jane setuju. Ane ora apa aku ketut. Antane anak yo elok-elok, anak wedok yo gendung supri yo sinden elok suarane. Lanang yo jalan kabeh bojoku ki yo cek terang jalan kula anak yo dadi jalan kabeh wis wedok yo nyindek kene yo nyindek. Kena terus ke ilang nang kok. Nah, nika sajane jos. Angger digolek sing lanang uyuh. Raja Iris anak kowe tenan nyinten sing kampung uyuh. Neng layang lambang kula Jawa Lombok rawit Nurasuwe bapak neto lewat
sepuh kendali geliting. Kalau Pak Tones itu mangsa kaya tumbek-tutup nyanyi di goncengan wong loro. Pak Selantar minggu ngalor kemari tinggi minggu ngidul. Pak Tones ngetrapel itu ora tau urun bensin mana. Matur nuwun Pak Slamet nah. Putrane penak kabeh sapoke yen tak ruwat yo natane dadi kabeh. Mulya kabeh Pak Slamet yo sawayo elok. Penake ruwat to. Nek gandul kepenak ora mun tak ruwat kene sing bathuke jengkrut kaya jeruk purut iku dadi ruwat jan. Ane Pak Tone mau tak ruwat yo. Ana iki jerupat dituntute juga tukul bisa. Jadi podo kula Pak Talan di siung sitok bedanyong ewa mangan tenan. Saiki tambah radar dadi nganteni Pak Tono rawani mijeti. Sepanjang. Mbak Rati nun sewu sing gerbine matur nuwun. Cuk gelae putra nek kakung nggen soleh digen suwe kakek pinter mang. Kulino prihatin Mbak Rati jinak putrane dadi bocah sing sae ta. Poso prihatin. Menan zaman mentenge anakku dhewe caturan yo prihatin iki gedhe nyatane yo beda menjilo timbang liya-liyane. Lho Mbak Rati sampe gunung Mbak. Pak Tono tak pemrihatin bujuran yo meteng. Oh, samping gunung dados, kawani. Nganggo bono gen menengke karo sanak sederek kula ing beku limbangan ditangan Pak Bayan Pak Agus ini Agus enom kaya nek kakul nalika sowan Pak Catur Pak Bondo mboten manggi kula nggih nek saya Pak Bayan kula mboten dicuwita oleh Catur jane kula nggih menten burine nggih. Matur nuwun dan Pak Agus nggih pun sami betul-betaken sampun beres sampun saya sangat rokok wis sampun komplit. Siang dalu pun diparingake sepindhah. Entek ya kok diparing rokok kae karo kok bengi ya, Cok. Lah ndakmu jatahe bengar kok jauh. Nggih. Nggih, Mbak Rati. Nah, kok tangi Mbak Rati. Ngene Bu Gondo ta ya. Kok tangi Bu Gondo wis marem kok. Cokot-cokot alot. Ndang golek sing alot. Yen mamaksa mung karo bojoku wis tuwa ngejamah dhewe. Ayo cek nek gledik-gledik ya lumayan. Mboten ana sing ganggu ya. Bali dadi jokaro ramen. Kok ketoten meh. Ayo mboten dijelok. Nek temen-temen mereka bergara catur bilang anak ini
anakku zaman cek perawan lho men saiki. Ningkalan ping pira? Cek perawan jan ini sebenarnya cek ini cek kalah cek perawan. Yang melu karo bojone ayo cinden sing bojone Mas sapa ya kok sapa kok nggo gitu kan. Bang. Kurang nek barate iki yo rombongan dolan suwana apik dhewe yo. Entuk pengadeke yo ayu pinter dhewe tenan. Rane barate masa yo kaya anyep ngono. Pepetan gak Ning saestu kok. Elok tenan kok. Yo. Bonsan panas udan aling-aling ngape gunung misal apa yang suarane apik sone yo elok banget pancen ning minumane banyu
Nggih, matur nuwun sanget dumateng Mbah Ratin sampun nekar. Sating gunuman mugi-mugi sanak sedherek kula ing enggal wonten ing duka nggeku limbang tansah dipun paring teguh rahayu widodo wijeng panjang yuswanipun agung rezekinipun inggih pun nanem naringan sempulur sae. Bumi pun tansah subur makmur dados bumi ingkang gemah limpah jinahe murah sandang sarta pangan. Sakto kasembatan menunggang jinayuh bincang tanu ingkang mani bali toleh catur nugroho malih. Nggih, matur nuwun sanget. Monggo sakmenaning sampun saatan mangke kula mindhak dados pengajeng-ajengipun kaliyan Gusti Gusti Prabu. Jrima punggung monggo Bapak Kidaran gawe podheraken trawuh wonten ing negari Purwocarita. Yo ora aku bakal netepi apa ing dadi panyuwun Joko Sondong kan demai putih. Nggih monggo sae kula dherekaken nggih Kidaran. Siap tangan lingkalan yang anggar pandanun cer Tinon ler kapunan surung sorotetan padang yen mengkono ayo sira kang nganggar derek marang panjenengan